terlanjur kula demen gendakane batur senajan buktine batin terasa hancur bisikan cinta putri bungsu wis nempel ing dada sing gawe kula orang bergaya bapane Andi wong carik bapane Andi wong carik bapane Andi wong carik bapane Andi aja maning lakine ya gendakane aja takang direbut gila-gila wong wadon saking sempoyong anak mabok Kang Aying nanging kula sempoyong anak antuk Virus Radaksa Rina di Lestari Official Adi Putrawan Official Mama Naufal Babu Taiwan Nakawas Kianis Ngelani ke Taiwan Mama Kalisa mantan majikan saya saking kula ngrebut cintane wong